Wilujeng pepanggihan Bapak Ibu para sedherek wonten pundi kemawon. Ing kalodhangan dalu menika kula badhe maosaken cerita cekak kanthi ira-iraan Kidung Angin Sore kaserat dening Mistiyah Anggara kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor 29 6 Desember 2000 selangkung. Monggo sugeng midhangetaken. Patang puluh 5 tahun wis mungkur. Kedadian kuwi angel banget ndak kipatake saka pangangenku. Ndak sawang tetesing grimis sore iki. Hawa atis brobos cendela kasaput angin. Nanging ora bisa ngedemake rasane dodoku. Sore pungkasan ing ruang tamu kos-kosan. Kos-kosane Diah, wanita kang ndak tresnani. Dheweke uga lungguh ing kursi penjalin keletan meja cilik ngarepku. Wis watara seprapat jam aku lan dheweke mung lungguh amem ngetutake pangumbaraning angen-angen. Kabeh meneng. Kala-kala unjal ambekan landung. Panyawangku lan panyawange adoh nembus njaba cendela. Kepara sundul mega. Ora let suwe, kaya oleh apa-apa, aku lan dheweke mengo. Sawang-sawangan kaya wong kelincutan. Kewetu suarane meh bebarengan. Banjur kepriye? Sakala aku lan dheweke ndingkluk. Kaya ana wesi sembrani kang ndudut saka bumi. Alon-alon lungguhku mingset, semu ndangak nyawang praene. Aku nyoba mesem. Dia uga mesem tipis. Jaman semono pacaran wis 3 tahun. Aja meneh demok. Adu panteng wae, rasane wis gemeter. Sampeyan ngomong dhisik, ndak rungokake. Kandaku mecah sepi. Sampeyan wae dhisik, aku ndak rungokake. Dia genti kumecap. Suarane lirih kaya kanggo awake dhewe. Aku ora bisa, wangsulanku karo gedhek. Sakjane ing pengangen wis ndak cepakake ukara maneka warna. Ana ukara pangajak, pamenging, pitakon, pengarep-arep lan ukara liyane. Nanging guluku rasane seret. Dadaku mung ngontok-ontok nganti ukara kang wis ndak rakit dadi uleng-ulengan. Kaya-kaya sesek anggonku ambekan. Aku ora ngerti ukara endi sing kudu ndak wedharake luwih dhisik. Gontoku kepengin ngerakit kenangan endah jroning patemon pungkasan kuwi. Rasane arep miwiti kok malah mbundeli. Nyingseti kaya bolah ruwet. Ing batin krasa anyel marang awakku dhewe. Sakjane sesambunganku karo Diah apik-apik wae. Najan mung nganggo sepeda ontel. Sasa 3 tahun suwene budal mulai sekolah. Dheweke ndak bonceng. Saka kosanku menyang jalan kuwi. Mung lurus ngidul liwati Majarata gang loro. Kosane Diah. Dheweke ora ngresula. Jaman semono sekolah numpak sepeda ontel jengki ponik wis lumayan. Durung pati ana bocah numpak motor. Rasane malah kaya Galih lan Ratna ing film remaja Gita Cinta dari SMA sing diperanake dening Rano Karno lan Yesi Gusman.
Dina pungkasan ing kos-kosan, gawe ati ora karuan, ora kaya ngadepi ujian tulis, lisan, lan praktek sing wis mungkur tanpa alangan. Perkara lulusan atiku blas ora samar, sing njalari sedheku, merga bar lulusan kuwi aku lan dheweke kudu pepisahan. Kabeh bocah kos mulih menyang desane dhewe-dhewe. Ora beda karo aku lan dia. Ge omahku karo omahe dia lumayan adoh. Pucuk Kediri Kulon, barenging Gunung Wilis lan Gunung Kelut. Paling bisane sesambungan mung srana layang. Upama wis lulus, njur arep nglamar dia menyang wong tuane, ya mung modal ijazah SPG. Apa aku mesti langsung diangkat dadi guru? Kuwi rahasiane nasib, sing mesti wae aku ora ngerti. Mongko welinge bapak pas arep sedo kae. Aku kudu nerusake kuliah menyang IKIP Surabaya. Yen aku ketompo kuliah, genah kudu pisah suwe karo dia. Rasane sirahku kudu pecah. Pomo dipomo, sampean kudu manut amanate wong tuwa, nerusake kuliah menyang Surabaya. Pilihan kang utama. Aku ndak terima bali desa, syukur ndang oleh pengangkatan, najan mung guru SD. Batinku njomblak, kandhane dia kang tanpa kanyono iku. Keprungu ing kupingku, pindha bledek nyamber. Ora sronto aku ngadeg nyat, ndak candak tangane, ndak remet drijine. Upama ana kaca pengilon, praenku embuh kaya apa mbrabake. Dia tega tenan kowe muni kaya ngono. Iki dudu mung angger pepisahan, nanging perjuangan, kandhane dia yakinake. Aku ora ngira dia sing ndak anggap ringkeh, jebul luwih tatak negesi pepisahan. Gumunku meneh, bisa-bisane aku nyekel cek tangane dia lan ngremet drijine. Kamangka sakjroning 3 taun aku ora wani neko-neko. Rasane awakku kaya kesetrum. Angin sore ing kosan kuwi kaya aweh semangat menawa aku kudu bisa. Matur nuwun.